Kotiyah monggo, Naksabendiyah monggo, Sabiyah monggo, ono ngalawiyah, ono satoriyah, sing ra ono ki dendengiyah, ngeyeliyah, berungiyah, khususi ucluqiyah. Mudeng boten niku. Kenapa boten niku? Mesti kecokiyah boten. Oh, ngadep ke tengah lagi? Walu. Saat ini sokongnya rampung. Nandut mesak ngulang Dewi Aminah. Mimpi narik. Semerat yang tegak dan terbagus celuk-celuk. Dewi Aminah baru tetap di dua hantu sing di celuk. Bayi menangkan dengan mesak ngulang. Anggoni celuk-celuk ceklok banget. Assalamualaikum ya khotamah rusulillah dan al-kurbuminka ya rasulullah. Jenengan sinten pak? Yang kalau mau jawab Aminah, akulah Nabi Isa putrane Bu Maria. Wonten dawuh napa Nabi Isa kabar gembira Aminah. Sing kok kandut meh sangulan annabiyul mukarram war rasul ma'adham, nabi sing mulia, rasul sing agung. Luhun sewu pak bu, cara hitungan ilmu kesehatan, ilmu kedokteran, ilmu dukun-dukun bayi, Kanjeng Nabi niku lahiripun tanggal 11 mulut, mboten kalih pulas cara hitungan ilmu kedokteran. Ning Allah mboten ngersakaken nabi lahir tanggal 11, kok ngeten? Lawang tanggal sedasa niku nuwun sewu dinten setu dinane wong Yahudi do dumo-dumo nang klenteng-klenteng Yahudi. Allah ora ngersakaken nabi lahir dinten setu. Aja-aja yen kanjeng nabi lahir dinten setu wong-wong Yahudi do ngaku-ngaku dumadi. Member nek mlamat lahir dadi wong gedhe ora lahir setu ora dumane wong Yahudi kan. Imit kayak gitu dihapus oleh Allah. Kita orang ngaji dan ngerti ini berbagi. Tanggal 11 kedai pun sampun lahir. Ini betul. Ning gandeng tanggal 11 ini di tengah. Allah orang ngersakan Kanjeng Nabi lahir di tengah. Dapat ngatet nun sewu di tengah itu di tengah. Tiang-tiang Nasrani do bungun nang rumah ibadah Nasrani do kumpul-kumpul kebaktian dia bareng itu ojo-ojo yang kanjeng Nabi lahir dekat wong-wong Nasrani do ngaku-ngaku member nek Muhammad jadi wong gede wong lahir dekat oleh dungane wong Nasrani kan dihapus oleh Allah. Allah ora ngersakaken Nabi lahir dinten setu dinten ngarep lahiripun malam Senin tanggal 12 bukan harinya Yahudi, bukan harinya Nasrani. Kita anak ngaji dan ngerti dulu. Mula ngaji niku penting sangat, gimana? Muridnya Sunan Kalijaga ngaji satu dino. Seorang pemuda ahli dikir ngaji satu dino. Pemuda ahli dikir, pemuda bahasa Indonesia, cara Jawa ini Joko ahli dikir. Terus diparapi Joko dikir, londo arep muni dikir, rapi soleh muni tingkir. Ngaji sabun dino, rekoso yang makan ngaji, numpak getek di songgo boyo patang puluh, sabun dino. Sudah lokdal Joko tingkir mangkat ngaji numpak getek di songgo boyo patang puluh. Ono kancane siji ra mangkat keri terus copot boyo yuk nggo lagu mergo sing keri copot boyo monggo sing keri copot boyo monggo sing keri copot boyo sing keri dicopot boyo monggo sareng sing sekali di tempat boyo sarung sing
Antarisipun Simbah Kiai Hasyim Asy'ari pendiri NU Tebu Ireng Jombang iku kesih keturunan Joko Tingkir. Waliullah Mbah Kiai Haji Mutamakin Kajen Pati iku keturunan Joko Tingkir. Mula Joko Tingkir iku kiai wali kiai gedhe, mula karo Joko Tingkir iki sing sopan, sing tawadhu, sing adat asor. Mila nuwun sewu, nyanyian Joko Tingkir mobil dawet direre. Wira toto nggih mboten niku ning dapat tetep penting wong pangopo jiwa nggih mboten niku mun nyanyian Joko Tingkir mobil dawet digenti tukang parkir mobil dawet mudun mboten bali ning dawet tetep penting wong pangopo jiwa nggih mboten niku teng Jawa Tengah niki dawet sing terkenal wonten kali Dawet Ayu Banjarnegara kalih Dawet Ireng Kutha Arjo. Dawet Ayu Banjarnegara malah bakule lanang. Jenengane goblok. Boso Dawet Ireng Kutha Arjo nang bayak bakule malah wedok jenengane Melani nggih mboten lho. Wong ana tulisane krasa merepo nggih mboten lho. Dawet tetep penting wong pangupa jiwa nggih mboten. Kanjeng Nabi nggih pados pangupa jiwa, Mbah. Kanjeng Nabi niku 11 taun dados buruh, buruh angon wedhus. Mula dadi buruh ki ora asor, ora asor kok Nabi ya tau dadi buruh sing penting halal rezekine nggih mboten bali iki. Mula jenengan nek dadi buruh aja isin, aja main gengsi. Aku wegah nek dadi buruh aku dijuragan aja kaya ngono. Ya sakjane rezeki diterimane kok Allah sing mbangun nggih mboten. Wong Nabi wae tau dadi buruh kok nggih mboten. Nabi niku buruh kan 11 taun Nabi dadi buruh. Juragane asmane Siti Khadijah. Nabi dadi sales Nabi niku. Ora juragan. Mulane wong Islam kok dadi sales, dadi kuli, ora apa-apa sing penting halal. Nabi kok tau dadi kuli kok nggih mboten niku. Tapi kan selama setahun sama derek yang berdamel dan dibadire Dewi Khadijah ini betul ibu pelayan mula gang selama setahun sama dagang Nabi Yusuf selangkung tahun sampun sugih Nabi Nabi ekonomi sampun temoto Nabi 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 lajeng dados manten pikantuk juragan pun Dewi Khadijah dan yang Nabi pun sugih Nabi dados manten pikantuk Dewi Khadijah mahare mas kawine mboten sekedhik Nabi pun sugih kok. Nabi dados manten mahare mas kawine unta kalih dosa derek mindhanipun. Unta setunggal saniki kawan dosa juta menawi kalih dosa 800 juta. Nabi dadi manten mahare mas kawine 800 juta. Sementara kula panjenengan cukup seperangkat alat salat tunai nggih mboten. Sah-sah mboten. Udin buatan lagi genah buatan itu ini menjelang lahiripun Kanjeng Nabi Pak Bunun Sewu dalemi Bu Aminah padang jimbran sinarnya nampak di atas ribuan kilometer malah dalu-dalu tenggigile dalemi Bu Aminah tenggur gendengin bu kata peksi-peksi manuk-manuk teng sliver domo cek malah manuk-manuk ramu domo cek do nyanyi manuk e do nembang
menampakkan kegembiraan menjelang lahir Kanjeng Nabi. Manuk dojo nyanyi nang Mekah. Duka meneh manuk jenengan kok ora tetes. Mending. Manuk nyanyi. Manuk do nyanyi diceritakno grup Hadroh leng cerita nganggo lagu Rohatil Adyari Tastu Filayalil Maulidi. Maknane rohat bunga-bunga bergembira ria opo al adyaru biro-biro manuk tasdu hale podo nyanyi manuk-manuk filayalil maulidi ing dalem bengi lahir Kanjeng Nabi. Manuk do bunga kabeh menjelang lahir Kanjeng Nabi diceritakno go lagu kula nate mireng saged nirakaken rohatin adyaru tasdu filayalil. Orang-orang itu rusak.
Maniko wubungi pun mongo meniko dalu-dalu menjelang sepuh. Onten tiang putri-putri sekawan melebet dalami Dewi Aminah medal wubung tiang putri sekawan. Dewi Aminah tasih lenggah ngeteni. Pertama tiang putri mandap lenggah tengah jenih Dewi Aminah. Singkaping kali lenggah teng wingkinge Dewi Aminah. Kaping tiga lenggah teng tengene Dewi Aminah. Sekawan lenggah teng kiwane Dewi Aminah. Dewi Aminah matur, jenengan sinten Bu? Aminah, akulah Hawa garwane Nabi Adam alaihis tindak meriki Bu Hawa dalu-dalu didawuhi Allah ngancani siramu arep babaran Bu. Lajeng sinten wingking, jenengan sinten Bu? Aminah, akulah Sarah garwane Nabi Ibrahim alaihis tindak meriki Bu Sarah didawuhi Allah ngancani siramu arep babaran Bu. Lajeng sinten jenengan sinten Bu? Aminah, akulah Asiah binti Muzakim tindak meriki Bu Asiah daru-daru dipun dawuhi Allah ngancani siramu arep babaran. Lajeng sinten jenengan sinten Bu? Aminah, akulah Maryam ibune Nabi Isa alaihis tindak meriki Bu Maryam daru-daru didawuhi Allah ngancani siramu arep babaran. Lahiripun Kanjeng Nabi bidane sekawan saka ngalam kubur Dewi Hawa, Dewi Sarah, Dewi Asia, Dewi Maria. Nggo sareng ben oleh barokah. Dewi Hawa, Dewi Sarah, Dewi Asia, Dewi Maria. Mari, Dewi Hawa, Dewi Sarah, Dewi Asia, Dewi Maria. Bidane bakal. Saka ngalam kubur. Mila tiyang teng ngalam kubur menika gesang malih. Ngalam kubur orang kabisangan ada hayatun barzakiyah kehidupan ngalam kubur malah tengalam kubur itu langkung dan timbang tengalam kubur sedinten tengalam kubur samikan sewu dinten tengalam dunyo ini orang ngaji yang ngaji ini betul si orang ngaji ini cokok mungkin betul balik dulu terus yang tengalam kubur bersama presok yang tengalam dunyo bah-bah dengan singkong sedo saat ini presok kayak bukit ngaji dan goto wangi ngertos Nabi sih ngendiko rapercaya ku saimani kata lama nabu ku Nabi sih ngendiko ngamale sirokabeh diketokno nangkong sedulur lang kanca-kanca termasuk bah-bah muka wis kopi sedo Nabi ngendiko kapan sing sedo ngamale sing urip rapi bunga-bunga nang alam kubur ning kapan sing seduruh ngamale sing urip ora apik susah nang alam kubur di tengah-tengah kesusahan karo nangis matur nyang Allah ya Allah anak kudu kula sing tasih kesang teng alam donya sing ngamale dereng sae ya Allah ampun jenengan pundhut rumiyin meneh dereng pikantuk pitedah panjenengan dadi wong iki senajan sedo asal sedane ngasta nama saleh seiso pernah berhati sing urip tidak ana ngaji ana tinggi. Mudun boten mriki. Lho Kanjeng Nabi ngantos saniki isih pernah pikur-pikur jenengan sedaya. Termasuk wali songo nggih boten mriki. Nek mebelan nggih wali-wali mebelan mulai Syekh Subang nggih boten Mbah Sirat Koyaman, Mbah Dalhar waktu kemol, Mbah Raden Santri Gunung Pring, Mbah Terpon Jani, nggih. Ana wali wedok Mbah Nyeng Dewi Kuresin, semari sakingin jin sanggen wali wedok Mbah Nyeng Dewi Kuresin. Wonten Mbah Maksum Budu, wonten Mbah Nur Muhammad Adiwangsa Salaman, gurune Pangeran Diponegoro. Ana Mbah Kyai Gedhong sing semare teng Blundung niku bendaharane Pangeran Diponegoro Mbah Gedhong teng Blundung. Kudu wonten Mbah Kyai Gusti. Kita orang ngaji ra ngerti nggih boten mari. Dadi perang Diponegoro biyen niku bendaharane Mbah Kyai Gedhong sing teng Blundung niku kok ndar iki boten. Termasuk niku panglimane perang niku anggota niku termasuk Mbah Ki Abdul Rauf walaupun Mbah sejarah ini orang ngaji dan ngerti gitu kan sing orang ngaji kaya ini
genah boten. Perjuangan iki iki luar biasa. Sing iso nunduk ning wong-wong sing ugal-ugal iki kiai. MMC Merbabu Merapi Klub. Sing nunduke Mbak Anwar. Sejarah niku boten. Oh, sejarah e kok. Dudu pembantu. Sejarah niku. Kulo diteruske wedo dikir nggih boten. Terakhir niki nuwun sewu, nipun sakawulan pun leren nggih boten. Kulo kepingin ingkang rawuh sedaya penyuwune dipun sembadani Allah. Amin. Nuwun sewu menawi tiyang kepingin penyuwune disembadani Allah, syaraté kudu kangen dhateng Kanjeng Nabi. Yen ora kangen karo Nabi ra bakal penyuwune disembadani Gusti. Kangen karo Nabi itu penting nggih boten. Nuwun sewu tiang-tiang ingkang kangen dhateng Nabi ana tanda-tandane mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng sholat bumi, sing kangen yang seneng sholat bumi leres. Nabi seneng dikir, sing kangen yang seneng dikir. Nabi seneng waca selawat, sing kangen yang seneng waca selawat. Nabi seneng infak, sing kangen yang seneng infak. Nabi seneng ngobani bocah yatim, sing kangen yang seneng ngobani bocah yatim. Nabi seneng ngaji, sing kangen yang seneng ngaji. Nabi seneng sholat duka, sing kangen ya seneng sholat duka. Ono ngaku kangen karo Nabi kok ra tau sholat duka. Ra ngandel nek kangen. Ra ngandel iki cara kene jenenge bedes. Mudeng bener. Bondo arto rejeki tunjangan jabatan, honor penyuluh bengkok, gaji sertifikasi, honor penyuluh, honor PKH, bagian BLT, nek ora dipagri nggo salat duka, ora lumpuk-lumpuk badane. Mula yen ana wong nyambut gawe wis ketekuk-tekuk kok bondo ra lumpuk-lumpuk, rasah katang sambat karo tangga, ketara ra tau salat duka. Mudun boten bareng. Mula kangen karo Nabi iki penting. Yang sing kangen dateng Kanjeng Nabi iki bahasa Arabe asyikun Nabi, asyik gimana kangen. Indonesia ini rindu sama Nabi. Orang yang rindu sama Nabi bahasa Arabnya asyikun Nabi. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu sama Nabi gelarnya asyikun Mustafa. Maka grup Hadroh suka memanggil-manggil orang yang rindu sama Nabi. Manggilnya pakai lagu ya asyikul Mustafa. Hai orang-orang yang rindu sama Nabi, absen bergembiralah binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu kepada Nabi. Dipakai lagu-lagu kalau nanti mirip bisa dipakai ya asyikul Mustafa. Ini lagu terakhir gini lagu ini. Ini lagu terakhir. Kalau kepingin lagu terakhir niki jenengan sedaya pikantuk ganjaran. Kados ibadah 70 tahun awan poso bengi salat sunah. Kersa mboten? Nabi ngendika, "Idkhalus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati 60 sanatan qiyamiha wa siyamiha." Cara jawane Kanjeng Nabi ngendika, "Gawe lego atine wong mukmin." Wih ganjarane ngumpuli ibadah 70 tahun awan poso bengi sholat sunat. Pengurus NU Ranting Gondowangi nimbali kula ngaji mriki, kula saged sowan mriki pengurus NU lega kabeh leres. Kula entuk ganjaran kaya ibadah 70 tahun awan poso bengi sholat sunat. Nek sing entuk ganjaran semono kae namung kula niku mboten marah. Kalau marem, nek jenengan kabeh, yo itu ganjaran bayi monakai. Kerso betul? Nek kerso, ono sarate. Genti gak bisa kok pulau pada malam. Kerso betul? Tanpa biaya. Pulau lego sangat, menaik lagu terakhir niki. Jenengan kalau suwun, karo kontrol kolesterol, olahraga kabeh. Kerso betul? Olahragane cukup karo lenggah mawon. Kalih obah-obah tangan kabeh. Pak sing tuwa-tuwa bareng ngene iki. Kersa mboten?
oleh ganjaran yang ibadah sudah tahu. Sing ora kerso ngene-ngene tak dongakno jembar rezekine. Sing kerso tak dongakno luwih jembar 30. Siap. Asyikal Mustafa. Oh.
penting nyuwun ngapunten kadang-kadang iki penting nggih. Damel kontrol kolesterol penting. Ternyata kambing itu tidak mengandung kolesterol, tapi mengandung cempe ini. Kemauan atur kulo mugi-mugi wonten manfaat itu. Mugi-mugi ngeramus daya paling menjembar rezeki itu. Kambing urusan itu, sinarat dan penuh itu, istiqomah ibadah itu, siap alas badan itu, soleh-soleh kaku terwayo itu. Pekatan sedaya kalapatan yang mengapunten hadan Allah wa iyyakum ajma'in wa Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula temani dhiyen Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidina ashabi rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi likalimati sultani wa maghfir lana dhunubana khotayana kullaha wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina wa mashayikh masyayikhina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatlubiyah di qarya qaryatan godowangi wa ahwaliha ma'muratan bin nur wal huda wa rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fidat wa kahtatil jamaah wa talamik wal arzak wal istiqomah wa sikhat wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barakallahu wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama. Hari besok masuk ide entah bagaimana kita atau kalah juta pitokatus kawan dosa kalah rupiah sebisa kali api besok bila kita pada sebuah yang berikut pitokatus kalah juta pitokatus kawan dosa kalah